Kang Mas Maroto wilujeng rawuhipun. Pangestu sakonduripun Yuli Mbok. Inggih wilujeng nderek ing sambikala. Mas Gareng. Dawuh. Wilujeng. Pangestu wilujeng Rama. Ajeng kula urus Mas Gareng wau nitih kereta latu napa numpak pesawat. Kereta latu arga si majikan. Arga si majikan. Kok si majikan? Lah enten arga si apa Muria, arga lah sing kula tumpaki arga si majikan. Kok si majikan? Si Ndara lho Pak, Ndara lho majikan lho. Si majikan. Kanthi mumet sirahku. Margo si majikan. Kae udu si majikan. Apa? Kereta si gunung. Sri Gunung. Sindoro ki gunung ning Banyumas kono. Iya bener nek kuwi Sindoro. Temanggung. Nggih numpak kereta. Lah menawi Kang Mas Marwoto Waja Miruda nitih menapa? Sik to, sik. Jenenge Ningrat kowe. Ningrat gundul mampek kuwi. Tenang nganggo Waja Miruda ki yen ra wong jero tembok ora mungkin. Jero temboke wong hukuman ngono apa rumangsamu? Iki lho jenenge iki lak nyastra to. Kowe iki ngerti sastra Jawa ora? Ya sithik-sithik. Waja ki apa? Waja ki untu. Ah. Miruda ki apa? Dawa. Ora. Oh, Miruda nu napa, Pak? Miruda ki liar. Loh. Aku dawa wis salah diganti liar ki. Dawa ki teratur, liar ki wis ora teratur lho. Ayo kuwi ndereki Mas Marwoto Waja Miruda rumangsaku apa ngendikane iki njur untuku sing jlempah tekan cengel barang ngono. Ning mbok ampun Waja Miruda yu sing rada sing rada sae Pak. Lah napa saene? Waja Murang Tata. Aku malah waja sing kurang ajar. Yo mbok sing rada apik. Apa? Waja Gingsul wis. Ah, kuwi rada penak ya to. Gingsul kok kabeh. Aku lho gingsul ning rombongan kok. Ngene lho, manuta pembangunan saiki dalan-dalan iki dicor supaya wajamu ki rata dicor. Iki iso rata lho, Lek. Aku ora mek rata sak untune sak raine barang remuk dicor. Engko iki ana untu kok dicor. Nggih niki pun sing penting senajan kaya ngeten tetep kula syukuri yu. Ning saestu Mas Gareng ning petingane lho Mas Marwoto kuwi. Pripun, Pak? Wah nek lomba lari takon Mas Marwoto. Iya. Kowe lomba lari kok ana petingane ki apa? Kowe ora ndek TV marahe. Takono. Mula sing melek teknologi aja gaptek. Aja gagap teknologi. Sing kerep maca TV ndelok koran dadi kowe iki dong. Kewalik to kuwi. Ndelok TV maca koran. Ah, kowe iki sing bodho kowe. Nek ndelok TV maca koran, TV-ne ora ketok ketutupan koran. Susah. Ya matuk kowe. Tapi ya. Mula ini ora lumrah kok maca TV delok koran. Sing jenenge apa-apa kuwi sarwa lumrah ya kena, ora lumrah ning nek wis dianggep lumrah iso. Oke, mergo wong Jawa ki nganggo rasa, rumangsa, ngrasakake. Wah, lha iki rada dhuwur. Dhuwur menek kambil. Medun ngejeloki cengelmu. Malah aku ngurus perkara kowe juara lari iki lho. Kowe kapan dadi juara lari? Kok iso kowe menang? Agustusan 2017 DIY sapu kabeh. Kok sik ora umur lho. Umur-umuran sak kowe juara lari ki yo mustahil. Kowe aja ngembe masalah casing lho. Sing penting sinyale. Masih yo sinyale gede ora ana pulsane meh ngopo? Lho, ora ana pulsane nampa tok. Heeh. Kuwi sing jenenge wingi aku neng hitam putih asmane Pak Darmianto. Piyai Salatiga. Terus umur 81 juara lali neng Australia juara loro. 81. Itu karena mantan atlet. Udu. Dhek tukang becak. Oh, sopir becak. Nggih, mo. Dadi saking daleme
tekan nggen mangkal niku 10 kilo. Niku bidal saking dalem niki bibar subuh melayu tekan ngene mangkal niku 10 kilo. Mangke wangsule nggih melayu malih. Iya, ning kuwi lak karena fisiknya sudah terlatih karena dia tukang becak. Lah kowe kok iso menang lari iki modalmu apa? Orang mempunyai kekurangan dan punya kelebihan. Kelebihan. Ih, matur. Lho, dadi sikilku urung entuk finish, untuku wis ngethok pita, ngono. Kuwi lho reng hebate. Terus sing jenenge lomba panjat pinang. Nah, kuwi. Aku nganti dibon ning Padang Sidempuan. Lho kowe iki apa iso menek? Aduh, ku senengane ngembe. Manjat pinang itu sulit loh, Mak. Kuwi akal nek akal gunake ya ora masalah Mas Waroto sepi Mas. Iki ngendikane ro. Aduh, wis kowe iki Terus teknik pemanjatane piye? liyane menek do mlorot, aku angger menek arep mlorot untuku tak tantepe, celoh. Munggah meneh tik-tik-tik celoh. Tekan dhuwur neteli hadiah medun. Celok. Entuk. Yen ngono tulung. Apa? Aku lak isih dadan-dadan omah. Heeh. Timbangane tak beteli untumu piye? Timbangane nganggo bur barang lak ngenteki mata bur pirang-pirang. Untumu ngono iso. Wah. Kowe ora ngentekke bur ning ngentekke nyawaku kowe. Wong ning saiki panjat pinang wis dilarang karo MUI. Hubungane apa? Ya dijelaske sebab apa kok dilarang karo MUI. Panjat pinang. Ah, saiki ora entuk panjat pinang. Sebabe Sing bener kudu dipinang dulu njuragi Lagi dipanjat. Nah, Nah. mikir. dipinang dulu. Agi dipanjat. Nek urung dipinang wis dipanjat, kuwi klebu zina mukson. Oh, dudu mukrime nek ning negara kono disabet sada kurma. Lho kok enak men sada kurma wong kurmane enak kok sadane. Kowe gelem apa? Saiki kowe arep muni nek wohe enak njero wite mesti enak. Ya mesti no. Aku mangan wit kates. Lho enak. Wohe enak. Ah wite panganan. Yo pahit to kan. Mula kuwi urung mesti wong. Gedene ya anu mangan wit kelapa. Ah, wis mah. Lugu. Ngungkuli bajing kowe malah. Aku gelem mangan wit klapa ning titik ana kowe sik. Wong tekan ya ning bener-bener. Sekarang harus tahu aturan norma-norma. Kaya semboyane itu iki Tangerang ini semboyannya Tangerang Selatan. Yen ora kleru, cerdas modern religius. Oh, cerdas modern religius nggih. Jadi supaya kota Tangerang Selatan ini tetap mengedepankan norma-norma baik norma budaya maupun norma agama religius. Cermore. Hah? Cermore. Cermore apa? Cermore. Cemore ya apa? Ayo singkatane cerdas modern religius ki disingkat cermore. Cara Jawa Timur cimoe. Cimoe ki apa? Wedang. Gak cimoe gandum kae. Ah iya. Ngringkes tembung dadi. Anu nggih, terima kasih Ibu Wali Kota. Nggih. Bu Airin. Bu Airin yang telah matur nuwun Bu. Soale beliau tahu ngundang wayang karo bintang tamune loro. Heeh. Mergo ngerti uripe Gareng ki di bawah garis kemiskinan. Tahu. Sik. Lah yen aku mbok arani garis kemiskinan, kowe karo aku iki teko bareng, dadan bareng ning dhuwur gone padha. Ha yen aku ki miskin, kere to, miskin ki. Garis di bawah garis kemiskinan. Lah kowe apa ora? Oh, sorry, Dek. Kowe ora kere. Aku tidak di bawah garis kemiskinan. Terus ya pas garisnya kuwi aku. Nek ya padha le kere jane. wah senengane ucapan terima kasih wajib. Iya. Kita diberi rezeki, syukur kepada Ilahi, juga matur nuwun terima kasih Bu Wali Kota, Bapak Kapolres. Lumayan malam hari ini bisa untuk membayar 1 semester, Bu. Loh, paling tidak ngetok-ngetokke, memperlihatkan ngene lho, Bu Airin karo Pak Kapolres Tangsel kuwi
nanjake IDT. IDT ini lho, Pak. Iki duwite turah tak paringi Gareng karo Cak Marwata kae sing. Tapi ngeten, Pak. Pancen iki sesuai kalih naminipun Tangerang Selatan ki disingkat Tangsel. Tangsel. Lah iki ora kleru ya. Tangsel ki hurufe TANGSEL. T kuwi terletak di Tatar Pasundan, Provinsi Banten. Ya. Terus alhamdulillah sekarang usianya 9 tahun. N. Nama wali kotanya Ibu Hajah Airin. G. Sorry ya Ki ya. Kudu maca sik kali iki. Sik to Mas, Gareng maca kok mbok seneni Pak Jokowi wae gane maca lho Mas. Loh, iya. Nek pejabat itu semua sekarang kalau berpidato harus pakai tag. Loh, apa bedane aku pidato yang nganggo tag yen kleru? Ora beda. Sing bedane iku iki di bawah garis kemiskinan. Oh, lagi yang nganti kleru bali rasa ngoni nyonyor kowe. Aku ora. Loh, ora sangono ora masalah. Tenane. Wah, aku golek duit ki ra ning kene nggone. Neng ndi? Neng stasiun TV. Lah yen ning kene golek apa? Golek pangan. Oh. Kere kok sombong. Ayo kira nggo sombong liyane ora ana ya mek sombong omongane to. Wong ki mbangane mati bungkuk anggur mati umum. Oh iya. Berarti G. Gerak pembangunannya cepat, akurat dan hebat. Cepat, akurat dan hebat, betul. Lajeng apa ki? S. Sebagai rasa syukur malam hari ini menggelar wayang kulit bekerja sama dengan Polres Tangsel. Wayang kulit sewengi betetet. Ora ana bahasa Indonesia kok betetet ki lho. Sewengi kok bahasa Indonesia, sewengi ki Jawa. Lho, semalam. Aku ora semalam, aku muni sewengi betetet. Ya, kenapa? Ya ora masalah. Elok sekali dalangnya Ki Anom Suroto Ki Bayu Aji. L. Lawaknya Gareng dari Semarang. Loh, sesek lah Mas Marwoto. Oh, duka urusane sinten mboten. Dari lho iki aku mau manut panitia lho, wong mau jenengmu ra ono lho. Aja kaya ngono to. Aja kuwatir Mas Marwoto eneng. Oh. Sing ora apa-apa aku. Aku tak terima aku anak wong ra duwe. Jare pas garis kemiskinan. Ora kremi. Sesuk kon jikuk ning Polres. Dadi bar wayangan iki kowe nginep ning sel kono sik. Sedina lagi entuk honor. Kok njur kowe arep nyilakake aku. Lah wong jare rene wong loro ya teko bareng. Njur saiki sing dijak kowe njur aku ora. Rumang sami ngopo mongko mau sing mapak kowe anak buahe Pak Kapolres. Wah. Polisi sing sepuh dhewe. Apa? Anak buahe Pak Kapolsek. Loh, kok Kapolsek kok? Lah sek wis pol. Kapolsek iki polisi tuwa dhewe wong seke wis pol. Iya. Wes iki ana dagelan ora mulih tenan iki. Ora mulih wong sesuk ditanggap meneh. Aduh. Kaya laris-larisa. Ora laris ngaku laris entuk. Iya. Nek Kapolres iki ora sepuh mergo lagi res. Res ki istirahat. Nek res ki yen cara nggonku res ki sunate. Res area barang mah kowe gaptek. Lah hubungane ki apa res karo gaptek? Res ki istirahat. Yen cara Jawa res ki apa? Ora res, kres. Alah wong KCK lho. Wah, KCK rentok lho. Lha kok apa? Kowe tulisan ki penting nggih, Mo? Iya. Aku sing tau geger mlebu ning medsos dadi spiral kuwi. Viral. Wis tak titik tenan lambemu lho. Kok spiral iki lho urusane apa? Ning medsos viral. Lah ya kuwi engko ora urung mek KTV karo anu kok ya karo kanca jenenge spiral. Wong nek wis mlebu ning medsos viral iki barang apa kabar cilik
dadi saya gede. Mula saiki Kominfo golek cara supaya iso membendung berita-berita sing hoak. Iya. Perkara sak tulisan dadi geger. Bantul ki ana manteran-mantene minggat sing wedok. Perkara tulisan ki. Tulisan Kok iso? neng undangan kan kudune ikut mengundang Bapak Lurah beserta staf. Betul. Tulisannya keliru. Apa? Ikut menunggang Bapak Lurah geger. Ya niki ora uwak iki cangkemmu dhewe mesti. Ono Pak Lurah kok adil nunggang ngopo? Mantene wedok minggat. Wis ora umum nek kuwi. Mulane aja nyepelekke tulisan. Tulisan oke, ya wis Ikut mengundang. Salah kok, salah ketik kok. Pancen kanu, sekarang harus selalu berhati-hati. Salah ngomong, salah menulis bisa menjadikan masalah. Wong hidup itu sudah penuh masalah. Tapi jangan kita ragu kalau kita menghadapi masalah besar kecilkanlah. Kalau menghadapi masalah kecil hilangkanlah. Tapi sebaiknya memang kita jangan sok cari-cari masalah. Tapi kalau toh kita menghadapi masalah, hadapilah, selesaikanlah biar hidupmu tidak bermasalah. Wah, garing jan. Anu Mas Maroto. Tenan. Kaya pegadean. Tenan mengatasi masalah tanpa masalah. Sajae entuk sponsor kok ngono apa reng aku mbok dikai reng. Mungkin Agar ana wong pinter ora. Wong kita tuh mendoakan. Ini ditimbali sini mumpung Tangsel itu ulang tahunnya ke-9. Itu 9 itu singkatan. Semki semoga, biki bisa, lanki lancar. Tangsel semoga bisa lancar semuanya. 9 itu angka apa, Reng? Angka kiu. Wah. Wih menangan. Berarti kiu. Songo ki kiu. nek kon aku kiu tangane kemeng e. Mbok diangkatke beras, sik tanganku kiu. Iya. Iya enak. Ayo, nek kaya kiu-kiu keju. Kiune siji ora kiu-kiu. Lho ya iki kuwi beda nek. Wah iki kowe kulino 303 kowe perjudian. Hukumane saya jero lho kowe nyuk. Tenan. Kowe kok apa? Iki diwahi. Kowe kok apal men pasal wis tau kena apa? Lho, aku iso ngomong ngene iki mergo tau ngakon. Ya ora kudu nglakoni. Ora kudu praktisi hukum iki ora kudu nglakoni, ora sekolah secara formal ning pengamat hukum iki kudu ngerti titis. Siap. Mulane tembung equality before the law. Sik dibaleni. Sik baleni. Bahasa Inggris ki ora iso dibaleni rek. Oke terus percuma le nerake piye kok dibaleni ya mesti dijlentrehke. Kaya aku mau 9 dadi apa? Inggrismu mau lho. Equality before the law. Tegese semua saja sama di depan hukum. Mula sing jenenge bapak-bapak petugas polisi ku ora grusa-grusu nyekel wong. Nek durung A1 ora gage-gage. Jangan ngerti istilah A1. Ngerti. Ana tembung presumption of innocent. Praduga tak bersalah. Betul. Tak kene. Tangerang sepele. Mula jenenge kowe yen kaya ngene apal upama engko tak usulke karo Pak Kapolres, kowe upama terus diangkat dadi pegawai ning Polres kene no, milih posisi sebagai apa? Terdakwa. Sing belani wong salah ki. Anu apa ki jenenge penasihat hukum ku to? Lawyer. Oh, terdakwa ya kleru. Pengacara, pengangguran banyak acara. Iya. Lawyer iki sing dienggo obat sirah ngelu. Kae puyer. Puyer ki nggon kabulaterem sepeda. Kae sepuyer. Wah, tapi saya betul-betul salut bukan aku nguyai segoro. Karena inilah bentuk dari suatu emansipasi wanita. Bu Airin sebagai wanita memperlihatkan betapa wanita itu juga sekuat laki-laki. Betul. Sik to. Dijelaske sekuat laki-laki dalam bidang ini dalam mengemban tugas sebagai wali kota ini. Kudu cetha. Iya. Kudu cetha kowe kok sama kuatnya dengan laki-laki. Karena ini beliau dijelaske apa ngono lho ya ngerti nek kuwi. Ya pokoknya sebagai wali kota.
sebagai wali kota tidak kalah dengan laki-laki. Betul. Nah, betul. Mula ana tembung basa Munter bahasa Latin kana tembung fortiter in re suaviter in modo. Tegese. Wah, kowe ora nyandak. Ora nyandak. Makane basa ngono aku ora nyandak, aku mula takon tegese. Takon karo sing ngerti. Ha iya. Makane aku lak wis nglenggono sebagai orang Jawa tuh harus tahu legowo. Aku ora ngerti, mula aku takon sing ngerti. Mula sing apik iki takon karo sing ngerti. Lah iya, aku takon karo sing ngerti. Lah iya takono. Lah jare kok takon sing ngerti. Takono. Aku takon karo kowe. Aku yo ora ngerti kok. Ngotot. Anu Pak Kapolres, anu bacok dagelan tuwek hukume pinten tahun, Pak? Ya aja. 351 penganiayaan kena kowe. Mudar kowe santaman lho Pak Kapolres. Ancaman. Wes kowe ngematur Pak Kapolres, sesuk sowan Pak Kapolres malah diparingi hadiah. Apa? Klambi. Apa? Tahanan. Oh wis, kowe karo kanca bola-bali bacok lemu bacok iki aku wis suwan Pak Kapolres. Aku ndelok kaose gegeden jare kuwi ukuramu. Nah. Kuwi to. Pas tak gawane Bali. Apa? Nggo kenang-kenangan. Piye? Tak kurkupne bapakmu. Malah mulek. Wah, senengane. Tegese iki apa tegas tindakannya tapi halus caranya. Nah, itu. Dikapa-kapano ki tetep halus wanita. Iya. Halus wanita tuh pemaca padha-padha. Makanya aku lak sering ngomong toh. Jadilah pemimpin memenuhi syarat 5R. Nuwun sewu. 5R ki apa bae Mas Gareng? Nggih. Seorang pemimpin harus pinter. Pinter. Kedua harus bener. Bener. Ketiga harus bener. Keempat harus kober. Nggih, Kelima tidak mudah keblinger. Oh iya. Nah, adaane sing angel dilakoni iki nggon sing ketiga mau. Pinter jelas banyak orang pinter. Bener itu mudah dilakukan, tapi yang paling sulit itu yang ketiga, bener. Bener itu pas, tepat, tidak menyakitkan. Kuwi bener. Kuwi bahasa moderne proporsional. Proporsional. Lah kober itu tentunya selalu menyempatkan diri. Yang paling sulit tidak mudah keblinger, tidak mudah tergoda maksud kula Rama. Nggih. Mulane aku sok Senin ki jane diangkat dadi DPR aku moh. DPR Dewan Perwakilan Rakyat Moh ngapa? Dadi wakil rakyat to. Engko njero mangkili Mbah Wongso, Mbah Mangune genduren barang kuwi. Wis enak dadi dagelan malah bebas. Omonganmu iki iso diperkarake. Ora iso Kok lah dadi wakil Mbah Wongso, Mbah? lah wakil rakyat ki. Oh iya Mbah Wongso ki rakyat. Rakyat ya ora mangsamu. Nek Mbah Wongso arep pecat dadi rakyat, Mbah Wongso dadi apa? Dadi demit. Oh iya wakil Mbah Wongso. Wakil rakyat ora iso. Ya iki matur nuwun, terima kasih Ibu karena Ibu telah ya paling tidak ini memberi, kalau orang Jawa bilang donoroso, memberi hiburan kepada masyarakatnya dalam rangka HUT Tangsel. Ya nek wis terima kasih matur nuwun. Nggih nek le donoroso lillahi taala ora lokak malah kebak. Ora lah, nek lemu ora utah malah utuh. Nah, lemu nerjemahke Tangsel ora dawa. Nek aku simpel. apa Tangsel ki? Tangsel ki tanggap selalu. Jadi pimpinan yang baik itu adalah pimpinan yang mampu mensejahterakan masyarakat dan rakyatnya di sekitar. Betul. Nah, Tangsel. Tanggap selalu. tanggap Tangsel. selalu. Jadi iki butuh apa ta masyarakat? Oh, lapangan hijau. Kayak lapangan hijau. Oh. Dan aku Tangsel ki lebih spesifik. Sasaran. Tangsel kuwi tanggaplah selalu gareng. Mergo di bawah garis kemiskinan. Ngene. Ben saya gayang tak weni tambahan bintang tambahan presiden siji. Oh ngangge. Oke, suwun. Arep tak tembangke tembang cara biyen mbok menawa wis piyai kathah ing kesupen. Napa Rama? Gundul-gundul pacul. Oh, oke. Sip. Gundul. Monggo diaturke, Cok. Gundul-gundul pacul ingkang tasih apal monggo nyanyi sareng-sareng. Enggak.
Sebelum Mas Gareng, Mbak Eka, Mas Roto melanjutkan ngendikan, nggih Pak. luwih dhisik aku ngelingke. Napa? Wiwit jaman tahun 1400 para pemimpin wis dielingke karo Njeng Sunan Kalijaga lewat tembang iki. Tembang Jawa ini konon diciptakan tahun 1400 Masehi oleh Njeng Sunan Kalijaga. Gundul-gundul pacul niku ciptane Njeng Sunan Kalijaga nggih. Terus ternyata mempunyai arti filosofis yang dalam. Artinipun dos pundi, Pak? Gundul adalah kehormatan tanpa mahkota. Kuwi gundul. Kehormatan tanpa mahkota. Leres. Pacul, cangkul yaitu alat petani yang terbuat dari lempeng besi segi empat. Jadi pacul adalah lambang dari kawula kebanyakan petani. Laras. Gundul pacul artinya bahwa seorang pemimpin sesungguhnya bukan orang yang diberi mahkota, tetapi dia adalah pemimpin yang mengupayakan kesejahteraan para rakyatnya, bagi masyarakatnya. Orang Jawa mengatakan pacul adalah papat ojo nganti ucul. Antaranipun papat. Kemuliaan seseorang pemimpin tergantung dari 4 hal, yaitu bagaimana menggunakan mata, hidung, telinga, dan mulutnya. Langkung dalemipun pripun napa? Mata itu untuk melihat kesulitan rakyat. Telinga untuk mendengar nasihat. Leres. Hidung untuk mencium aroma kebaikan. Cocok. Mulut untuk berkata adil. Jika 4 hal itu lepas, maka lepaslah kehormatannya. Cocok. Gembelengan artinya besar kepala. Kemelinti. Sombong. Kementus. Dan bermain-main dalam menggunakan kehormatannya. Gundul pacul, jika orang yang kepalanya sudah kehilangan 4 indera itu mengakibatkan gembelengan, sombong. Lah akhirnya wakul ngelimpang, amanah kekuasaan jatuh tak bisa dipertahankan. Segane dadi sak latar, berantakan sia-sia, tak bermanfaat bagi kesejahteraan rakyat. Lho. Kuwi Sunan Kalijaga wis ngelingke ku jaman semono. Apa tembunge? Dadi pemimpin kudu sing iki mau. Nggih, filosofine ngono ya. Ya, ambak mung sak gundul pacul. Mergo wong Jawa ki nganggo semu. Dadi ora vulgar le maringi prisa. Ora mloho nggih. Tinggal kita bisa memecahkan tidak. Wong Jawa ki biasane wiwit timur wis digladi olah rasa. Padane masjid kae pagere ana Waluh ki tegese wallahi kabeh gumantung ning ngarsane Gusti. Bener. Kanjeng Sunan Kalijaga le siar agama Islam ki ya ora ming setengah-setengah. Tau nganake wayang sapa sing nonton ora dijaluki dhuwit ning kon maca syahadat sebagai tiket masuk. Mula wayang kuwi uga ana basa Arabe. Padane kaya apa? Werkudara. Werkudara basa Arabe warka'u zauron, rukuklah tepat pada waktunya. Tegese wong iki kon nek salat sesuai karo jam sing wis ditentokake. Begitu krungu adzan ya kudu nggang salat, aja direndhe-rendhe. Kuwi. Semar Gareng Petruk Bagong. Samir Khairon Fatruk Bago. Sing tegese bergegaslah menuju kebaikan dan tinggalkanlah hal-hal yang ngeyel. Kuwi neng nggone Kanjeng Sunan Kalijaga nitahke kaya ngono kuwi, nyiptake kaya ngono kuwi supaya siar. Sebab zaman dhisik ku ora gampang siar agama Islam ku. Oh, saestu. Abot tidak bisa dengan cara-cara kasar. Kedah diingat bahwa Islam masuk di sini itu bukan bumi suwung, bisa nengisine. Iki ngene. Mulane sing jenenge wayang ki senajan disaingi video, disaingi film, tidak lapuk karena hujan, tidak lekang karena panas. Justru itu. Mergo filosofine itu dalam. Justru itu saya malah mau minta komentar ora ketang mung 1 kata 2 kata.
beliau Ibu Wali karena ini nanti sebentar lagi Ibu Wali juga mau jengkar, Romo. Nggih. Beliau kepareng mau naik. Oh, setuju. Nggih, sekali. Kebogi rupilek barang jam monggo. Monggo Ibu Wali kepareng mohon dengan hormat untuk naik ke panggung. Dipakai aja nggak apa-apa, Bu. Pakai aja, Bu. Pakai aja nggak apa-apa. Masih menolak gue nggak? Oh. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Yang saya hormati, sama-sama kita banggakan Ki Anom beserta dengan seluruh jajarannya. Selamat datang kembali di Tangerang Selatan, di mana kemarin kita ketemu di Polres Tangsel, sekarang ketemu di sini lagi. Amin. Jangan bosan, datang terus ke Tangsel. Senang mau pada datang lagi nggak Ki Anom ke sini nanti? Nah. Ya. Dan hadir di sini Pak Muji beserta Ibu dan keluarga, Pak Kapolres, Pak Dandim, dan juga Forum Koordinasi Pimpinan Daerah yang lainnya, Pak Wakil dan para kepala OPD Kota Tangerang Selatan, dan tentu yang saya banggakan seluruh warga Tangerang Selatan khususnya yang ada di Kecamatan Serpong dan juga dari Pondok Aren, Serpong Utara, Ciputat, Setu dan juga untuk Pamulang dan sekitarnya. Tentu hari ini adalah rangkaian dari kegiatan ulang tahun Tangerang Selatan yang insya Allah jatuhnya pada tanggal 26 November tahun 2017 adalah ulang tahun yang ke-9. Berarti ini menyongsong. Iya, betul Ki Anom. Jadi dalam rangka rangkaian ulang tahun Tangerang Selatan. Dan Tangsel ini adalah rumah kota kita bersama. Amin. Tidak melihat suku berasal dari mana, agama apa dan yang lainnya, tapi kita adalah warga Tangerang Selatan. Alhamdulillah. Jadi oleh karena itu, mari kita mencintai kota kita. Mari kita menyayangi kota kita, tentu dengan saya tunggu partisipasi aktif dari Bapak Ibu semua sebagai warga Tangsel untuk bisa menjaga, memelihara dan memajukan kota yang kita cintai. Sepakat gak Bapak Ibu? Ya, jadi sayangi kota kita, insya Allah maka kita akan bisa membangun dan melakukan proses penataan di Kota Tangerang Selatan. Terima kasih selama ini untuk doanya, partisipasinya, dukungannya. Doakan saya dengan Pak Wakil selalu amanah, istiqomah. Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kemudahan, kelancaran, keselamatan, keberhasilan, dan kesuksesan untuk bisa menjalankan amanah kami sebagai wali kota dan wakil wali kota Tangerang Selatan. Amin. Sampai dengan tahun 2021. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ibu. Begitu. Maturun. Monggo Mas Gareng, Mas Marwoto nanjakaken iki. Nggih. Iki Sawangan lagi sowan Ibu Wali Kota seorang putri kena diarani Sri Kandi kalau cara pewayangane. Ya iki lho Le, aku meh nglurusne mau. Kan jare mau Rika kan ngomong, laki-laki dan wanita itu sama kuat. Betul. Ning tak bantah. Tetep jek rasa wanita. Oh, iso kuat wanita itu. Ora percaya. Apa? Oh, wong wedok iki lho nggo gundung loro kuat. Wong lanang kon nggo ndok lore njadak njaluke wangi manuk.
Ayo piye wis buka front iki. Arep tak bantah wong yo nyata. Aku ora trimo. Ora trimo pancen aku yo Contoh Bu Wali iki lho. Yo bener yang Bu Wali genah. Beliau kekuatannya melebihi seorang laki-laki karena tugasnya memang berat. Lah iya, berarti kan Rosa wanita. Nen kowe iki sing ngomongke mau kowe iki ana nggawa gunung. ya ora mesti kuwi sing banci kae sing suntikan kene lanang ya kuat nggo gunung tel. Karo meneh Nek kuate pancen kuat wanita. Omongane terus wong lanang nggawa ndok loro dibatu Ora ngono. Saiki padane pancen kuat wong wedok. Padane kowe saiki sowan ning daleme Pak Kapolres, njur diparingi beras 30 kilo. betul. Karo Ika diparing beras 30 kilo. Heeh. Nek mlaku adoh mesti kuat Ika. Sebabe? Mergo kowe le nggawa tok tekel, Heeh. gemandul ora kuat suwe. Nek Ika ditaleni, plek digendong tememplek. Tememplek. Mergo wong wedok tememplek, wong lanang gemandul kuat sing tememplek. Wis cetha kuwi. Jane lu karepku ki ya tak templekke ning sese ya gandul meneh. Ayo mula kuwi. Wong pancen gawane kudu ngono kok. Reng, iki omong tuwek lho iki mau sih. Ki omong tuwek lho pun nyandak wong ngono aku. Lah ning ki urusane. Le, mbok Sik template iki kudu banter kowe omongmu ora banter kalah banter karo bakul jamu wae lho. Le, lah piye? Mau jarene Malah kaya jare kon sing siri. banter. Kayak neng galengan. Le banter aja banter-banter ngrusake mic. Sing sak lumrah wae. Nah, kaya kowe masa luwe banter karo bakul jamu. Lah nyatane kono ya banter tenan kok. Lah iya mana ben ora kalah banter mau kan Rika ngomong. Le, where you le? Iki malah kok sirina udah iki. Alah. Lah ya ngomong apa? Lah ya Rika kan mau ngomong jare ditemplek-templek neng mesti terus gemandul. Lah kok ora gemandul. Apa? Nisih. Aku ora melu-melu lho dadi aku ora melu. Aku bangsa nyisihke ngono ora melu-melu aku. Aku ora melu nyisihke nyisih karepe dhewe nek aku. Wah, kai ujane yen ndelok prejengane iki pawakane apik, rupane becik. Nek yen ngomong kok dledek bocah iki. Ya ora wong anane ya kaya kiye. Lek. Hah? Alhamdulillah ki sedurunge nyontak matur dhisit. Matur nuwun. Iki jane ngomong apa to bocah iki? Wong kita ora tau ngerti Ngene masalah. perlu dijelaske. Mbak Eka iki kelahiran pundi? Saking Kebumen, Pak. Oh. Bangsa ngapak. Nggih. Dadi ana tembunge yen ora ngapak ora penak. Ya kepenak. Ini kan bahasa ngapak karo bahasa Solo Tapi ki Mas beda. yen kowe yo ngapak ora ngapak yo enak. Nek cara Kebumen Nek cara Kebumen kan ngangge A. A, nek Solo ngangge O. Upamane? Contone nek Sega, nek Solo Go, Go, Pira, piro, Aja, aja, Ngana, rono. Kontal. Apa kowe? Lo aja sok pinter. Oh, arep keminter entek-entekane ngono kuwi, plentus. Takoni kontal kowe ora iso jawab. Aku nek jane jawabane ngerti ning istilahe lali. Nek alamate aku jek eling nggone iki. Aku jek apal nggone aku. Kok anu? Lah jarene neng ngene nganggo A, nek Solo nganggo O. Oh. Sega. Sega. Pira, Piro, Aja, aja, Ngana, ngono. Kontal. Mudyar kowe. Iso. Mudyar Apa, kowe. Takon apa? Kontal. Ah. Cara Solo. Solo. Mencelak. Mencelati beda, mencelati. Ah, sono peduli. Arti terjemahke langsung balangi wong akeh aku. Lah nek pejah, pejah. Saya modar. Kowe takonmu bangsa horor sih. Lah kok horor wae ya takon. Umurmu ki wis 50 taun munggah aja nesu. Ora Aku nesu. ora seneng yen kowe iku terus mati separo. Mati yo kabeh sisan gawe. Ning nek aku mati mesti kowe ora layak. Ngopo? Wong sing mati dhisik kowe. Dadi kusik.
Dadi aku perkara ora layat kowe iki matine sik aku. Mbok tulung anu jadwale rubahan ning kono. Gen aku iso layat kowe. Dibatalke. Batalke balekke panjer kowe iki. Rumangsane omonganmu kuwi sing liyane. Kontal kuwi basane Solo kuwi mental. Mental ki anggere kena njur mental. Ora nek kontal iku sandung dal kontal mencelat ngono. Ngene wis sesuk tak SMS ya. Aja gelem SMS tulisane elek iki dhek aja gelem. SMS ki ketikat. Kok ngurusi tulisan lho. Oh berarti aku sing gaptek ya. Aku lah omong to. Rupane ayu pawakane apik omongane. Jadi takone ora ngono. Kowe kaya gudir kena panas dledek semono cah iki. Padane nek nang nggon aku kates nang ngono apa? Gandul. Nek nangka? Nangka. Saiki nek kates-kates nangka tok. Gandul-gandul nangka tok. Ya ora kowe. Ki mah wis. Arep kuwi sing terjemahane ngono ora entuk gandul-gandul nang klambi ora cocok. Ya pancen kuwi kates karo nangka iki gandul-gandul kabeh. Heeh. Gebandul nangka. Nangka tok gandul. Nang apa sih, Lek? Aku mone ra mudeng bareng. Anu nek anu Mbak Eka. Nggih. Bangsa buah nek tela apa? Tela niku muntul, Pak. Oh, cara kono. Tela ki muntul. Muntul. Nek aku gembol tela. Nyong gembol muntul. Nek telane loro, aku gembol tela-tela. Nyong gembol muntul-muntul. Wis tonronge remuk gitu. Omongane teng glayar. Bisa mawacara. Ya Ini ngene termasuk kekayaan budaya kita. Kasana budaya. Walaupun bagaimana kaya ngene iki kudu Koset, dilestarke. ora kok ngomong muntul-muntul kok padha guyu nang apa lembok Rika ya tau mangan muntul, Rika ya duwe muntul. Sing ngono. Ngunak. Ki. Piye? Aku ya kulino mangan muntul ki. Lah iya, mula kowe duwe muntul to. Masa tak pangan dhewe. Mesti tak bagek-bagekke to muntul kuwi. Ah iya ora iso. Kening temenan Lek nyong mbiyen diwehi muntule Rika seneng banget. Syukur kowe. Enak muntule Rika. Enak wong bedino tak openi kok. Sing dirabuk. Tak resiki. Tak rabu. Mundul kok mendino diresiki iki ra. Kowe golek-golek omongane. Wong mundul iki tandur ning jero lemah kok tak resiki apa to? Yen wis kotor terus mbok pangan. Lah ya diresiki sik. Apa kowe mending mendino diresiki? Lah witeno ora langsung dipangan kok ya diresiki to. Ora iso no wong kuwi kependhem kok mundul apa kowe keduki. Ning Pak Dening ya ora apa-apa bener Le Gareng. Lah iki lho. Siki jaman siki engko nek kan iki lagi isih payu lendagel, isih laris. Sok 10 tahun kas, 20 tahun kas nek wis ora payu ndagel, kan isih duwe celengan nandur muntul nang omah. Dadi engko kan sewayah-wayah katoke sewek muntule metu, kan kena nggo pupuk katok. Ya ora Lek. Ora saturan. Lah nyok kan ngomong sing bener. Bener-bener. Apa ana ta? Muntul metu barengi katok suwek iki lho. Wis ngomong kleru. Kok klentu pripun? Aja disambung. Ngene lho. Nganggo titik koma. Rika kuwi kan saiki isih rame. Ndagel. Sok yen wis ora payu. Isih duwe celengan. Isih duwe celengan monggo wis nandur muntul kan ana jaganane. Dadi engko rak suwayah-wayah katokmu suwek muntule metu. Lah iki nek kene iki sing salah. Iki dijedah. Sawanci-wanci katokku suwek. Muntule metu. Muntule panen karepe. Istilah itu aja metu ya. Muntul ki nek metu berarti liar muntule. Muntul ra aturan kuwi. Nek muntule panen. Ngene we, supaya muntule ora panen apa ora metu. Ora metu. Aku wiwit saiki ora sak katokan. Wis ora ana metune muntul. Wong wis diler. Ha ning nek muntule kependhem, pokoke pengen dipendhem jenengan kowe. Ya ora to. Wah iki omongane ya dipahami. Pahami. Wah iki wong. Lah masa Rika ora tayang memahami omongane nyok. Kowe piye tayang piye kowe? Tayang ki nai. Lah apa rumah sama aku iki mesti naik kok tayangan iki.
Tayang iki iso nek cara Banyumas. Ya udahlah gini aja, kita kan di Tangerang. Ya. Kita pakai bahasa Indonesia aja. Oke. Saya lebih paham. Nah, kita pakai bahasa Indonesia ya, Pak. Oke, tapi maaf Le Gareng, tadi saya tuh masuk ke sini rada bingung. Di enggok-enggokan depan sana itu. Ya. Kok bingung ada apa sih? Itu loh di enggok-enggokan sana kan banyak banget orang di sana. Harusnya kamu kalau bingung minum dulu teh gendul. Ngomong apa? Iki tak sawang-sawang sesuk bocah iki ora kebak panjenengan. Jane ya kebak salah sing ini kan isen. bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia ora ono kok ego-egoan iki lho. Berbahasa yang baik dan benar. Yo aja ego aladenya kamu itu belajar bahasa Indonesia. Aladenya iki apa? Ku lho, ku aladene iki lho bahasa Indonesiane apa? Ora aladene, percuma. Nah, percuma kamu belajar bahasa Indonesia kalau ngomong kok sasaknya tuh. Ya toh? Wis ki ya padha ae sak pikul degan kabeh bareng kumpul edan kabeh. Kowe kumpul edan kabeh. Kamu kok aku karo Pak Anom ki kumpul ki, kowe karo aku kumpule Pak Anom. Kowe arep ngelokke Pak Anom. Berarti ngelone Pak Anom edan, ayo. Heeh. Lho, wah. Kurang ajar. Ora kurang ajar. Lah kuwi omong dhewe diwangsuli dhewe. Oh karang awake dhewe ning kene edan ning komersial. Oh, edan komersial. Nah, ngibur para warga sing tresna budaya wayang. Itulah. Dadi awake dhewe ning kene iki sing diarani apa ki? Apa jenenge? Apa karo omong apa? Golek rejeki karo golek senenge ngati. Kejaba kuwi yen nang kene iki golek sandang baduk ya, Le. Ora tayono kowemu. Sik. Eka, mbok sing rada alus tondo kok. Sandang pangan kok sandang badok itu terus kok salah terus sih ngomong. Sandang pangan, aja sandang badok kuwi kasar. Wis sesuk takon mangan mundul ku lho. Aja gelem mundule gareng boleng kowe. Wis tak sisiki yo. Omonganmu wah sandang pangan. Sandang pangan. Oh benten bahasane. Rupamu ayu, aku seneng. Ning iki lho. Ngene iki lho. Ngomong cul-cul tanpa dipikir. Ora kuwi main dialek, iki jenenge dialek. Kanca Banyumas iki. Lah ning gone nyong bahasane kaya kowe. Kaya aku piye wong aku alus kok kaya aku. Ora kowe. Lah iki kowe. Kowe karo kowe, aku kupingmu tekle apa marai? Tekle iki tangan kuping. Mak aku tak nggo kupingmu. Lek maklum kupinge Le Gareng iki selen. Ora percaya, ngene. Wedhus. Kirik. Nah, siji kuping wedhus, siji kuping kirik. Oh, siji wedhus, siji kirik. Bulane raimu ki pasar kewan to, Reng? Lah piye le ora si wedhus karo kirik wong kono le kandhani yo ngono, Nek. Lho, lah nek aku ora. Hah? Wedhus. Kirik. Wedhus. Wah, aku ora kuping. Kowe ya? Piye? Kirik. Wedhus. Ki wis kirike tak aku wae. Aku donekke wong kirik. Iki jenenge ya kuping jablek. Wah, jane aku ki waring tenan golek wong wedok kaya ikan ngene iki angel. Angel iki tak kopiak ya ana mung kursi jidok iki kok. Wah, tenan. Iki wae nek ora ditempleki nganggo label halal ora ono sing gelem karo dhek. Wong sari getih campur getih kirik iki mau apa? Tak isis tak ayaki tak komi sing jedul kursi jidok iki. Tenan. Ning yo ngene lho, Le. Ngene kok bojone betah ya. Kowe kudune bersyukur, Lek. Lho sing bersyukur iki. Walaupun kupingmu budhek ning kowe iki enek untunge. Untunge nggon ngendi? Oh, sewayah-wayah ditimbali sing kuwasa ora krungu, oh santai no. Iya, awet urip. Awet urip nggih, Pak. Budhek awet urip. Bersyukur we. Sampun katimbalan ki kuwas moko ora krungu urip. Ora krungu. Nek katimbalan mati. Ya awet urip nyawane ning raga ning lorone tele-tele terus. Malah ngentekke dhuwit kuwi. Iki lho omong ya waton jebles wae. Iki lho dirungokke iki lho. Wong budhek ora iso ditimbali apa malaikat mek kalah karo wong budhek kowe. Oh,
tak bedun iki. Apa ya wong armat malaikat nyabut nyawane wong iki tak jabut ya. Ya ora. Ya ora, nek dipikir mbok supaya selamat mbangane dibuntel mare dibuntel godhong gedang. Lho kok iso? Engko nek ditakon arep jabut Pak kula dadi tiyang pejah kula lemper ngono. Oh, waton ngawur ae. Nggih. Katur Bapak Haji Anom Surata, selamat hari jadi tangsel. Nyuwun lelagon pepeling. Nggih. Katur Bapak Haji Kondang Sutrisno. Katur Bapak Edi Yitno Basuki. Katur Bapak Adi Swadinotok. Matur nuwun saking Ibu Ajah Sri Ambangun wis maningsih. Graha Prima Tambun Bekasi. Pepeling. Nggih. Kali titip salam kagem Pak Haji Arianto. Nggih. Sekalian kalian Mbak Nurhana. Oh, nggih anu, nggih Mas Haji. Mirsani niki malah Oh, tidak. Nggih. Alhamdulillah. Sareng kali Pak Kondang. Oh, alhamdulillah sembah nuwun Pak Rianto, Parang rawuh Pak Rianto kalian Mbak Nur. Nggih, nggih. Sinten ingkang kadhawuhan ingkang kapiji menapa sesarengan? Ingkang dawuhan bawa. Menika dipun garap kalih rambahan. Sak rambahan mangke irama langgam, sak rambahan irama seger. Lajeng dipun bawani. Dipun bawani ingkang bawa menika nyuwun tulung dhateng anu Ki Dalang Saramadi saking Trenggalek Jawa Timur. Iki aparate Pak Anom ki dalang kabeh. Iya. Nggih sebagian besar para kadang dalang. Nggih. Punggawane. Ki yo dalang ki sing riwari iki yo dalang urung dadi ngene iki. Sendi? Iki riwari gen alusik to ki riwari. Oh iya mulane aku menika anu mahasiswa isi. Isi saking isine luber nganti kopong saiki. Entek. Entek. Monggo pun aturaken. Wasitodi saking para winasis. Mliginipun katur kadang kula Dimas Haji Kondang Sutrisno. Matur sembah nuwun dipun paring ngampil wayang sak gamelanipun. Menika? Nggih. Nggih, alhamdulillah. Menika wayang gamelanipun Putra Pandhawa Bekasi. Waduh. Aku nek nyang Jakarta iki pirantine reng. Nggih, niki upama waduh, gamelan kok alus nggih. Kemedol. Kemedol niki. Mbok menawi Polres Tangerang utawa Tangsel badhe Kota Tangsel badhe mundhut gamelan. Aja ditawake iki pusaka kok ditawake. Lho lah yen payu lak kowe entuk komisi. Oh. Monggo moto duwiten. Ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe mangke pertama solis Mbak Eka nggih. Nggih. Ajeng kaping kalih kur. Monggo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun iku cagak agama pakarti kang luhur ngedohken tumindak mungkar yati
nganti urip mangya tentrem lahir batin bekja donya akhirat. Monggo Mbak Ika ulaturaken pepiling solis. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aturan wis kumandhang wayahe sembahyang lan tapi wajib dawuhe pangeran mangati sampun katur lagon pepeling. Nggih Rama. Niki pepeling komplit sak bawanipun dengan dua versi langgam dan versi aslinipun nggih niki kula. Ayo kuwi tugase seniman kaya panjenengane ngelingke ning isih disaput nganggo budaya, nganggo sastra. Heeh. Sarwa sing endah
ning talingan bisa nentremake pikiran. Ora cara kasar. Ora sah getak-getak ning nyatane dilengke nganggo tembang. Amin. Sing ana maknane. Amin. Mlebet dhateng sanubari dipakwi gawa kas. Ora bakal lali sepanjang masa. Tansah eling. Wong ngandani wong ki dhewe-dhewe kok Nggih. nek dipaksa malah ora gelem. Betul. Ning mbok menawa ngangge cara halus iki malah iso mlebu. Mergo ngerti sastrane piye, karepe piye. Ning sing jenenge tugas seniman ngelingke kuwi wajib hukume. Nggih. Mas Marwata saha Mas Gareng. Dawuh. Kalau wau Pak Kapolres maringi informasi Napa, Pak? mbok menawi pepundhen kula nggih kepareng rawuh mirsani. Sinten? Bapak Muji Waluya. Nggih, Oh, nggih, Mbok pilih. sampun rawuh. Sampun. Alhamdulillah sampun kepareng rawuh. Nggih, sampun pinarak. Mas Gareng, Mas Marwata. Wonten Nggih. dawuh. Mbok menawi sakmene sampun Mayor Jenderal nggih. Oh, nggih. Nggih, Mayor Jenderal Polisi. Oh, Menika nggih sing gedheke kula jaman ten Malang niku Pak Muji niku nggih. Gedhekke cangik sak kanca niki sering nimbali wonten ing Malang nalika Kapolwil Malang. oh. Nggih. Nggih. Andelipun Nggih dari sungkem kula Bapak Muji Waluya. nggih. Tasih kemutan dipun paringi wasiat. Aja mung sugih kendel bondo wani. Nggih. Ning kudu sugih kendel bondo hukum. Aku sik kelingan kuwi. Oh, Beberapa puluh tahun yang lalu. landasanipun hukum sepatus Nggih. mlampah panggenan ingkang leres. Nggih, aja mung sugih bondo wani ning sugih kendel bondo hukum. Amin, amin. Matur Iku sembah. niki sing maringi Bapak Muji Waluya nggih. Nggih. Sugeng kula Bapak, nggih. Geng mirsani. satenane wong nu nek kon wani kowe sing wani nek gelem mikir hukum mesti mikir pindho. Nggih. Padane aku karo kowe wani. Aku njotos kowe wani. Ning nek ngelingi masa hukum, mungkin aku ora sida njotos kowe. Mula ngendikan beliau iku ya bener. Sugih kendel bondo hukum. Bondo hukum. Nadyan kendel tetep kudu mikir apa engko akibate. Tembe mburine. Mula ana tembung fiat justitia periat mundus utawa fiat justitia ya periat mundus iki mau dik saiki sing dienggo. Kuwi dadi keadilan atau kebenaran harus kita tegakkan meskipun langit akan runtuh. Harus. Kuwi mula sing penting ngerti hukum. Kadang-kadang sok wis ngerti wae dilali-lali. Sing penting muga-muga sing lali dilingke nganggo tembang iki mau. Menika anu Bapak Mujolio badhe anu kula Pak Segan. Napa Rama? Beksan Gagrak Banyumas. Wah, sing oke, ditajake wedokan siji niki. Wes. Wedokan. Karanya ngajesi ya kaya menu wedonan. Lah kowe mau lha jare carane dhewe-dhewe. Ya ora wedonan Ning kowe iki nek sing ngomong kowe iki dadi kasar, nek sik piyayi asli kono ora. Oh, ngono. Sing jenenge ngempan nggo papan iki. Dadi ambakmu ngucap ya delok sing ngomong. Ya iya to negara mawa tata ngomong desa mawa cara. Sing mencotot nyong parika, angger sing mencotot ika ya beda. Angger nyong ya beda. Iki kok iso tekan mencotot ki apa? Omong aneh kowe lho. Ya sing ngomong ngono wae ora ngomong kok mencotot. Atur Ki Dalang. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken hari jadi Tangsel semoga jaya selamanya. Nyuwun lelagon eling-eling Banyumasan. Kagem Ibu Wali Kota Tangsel, Bapak Supiran Polres Tangsel, ugi katur Ibu Aja Sri Ambangun wis maningsih saking Adi Suwati Notok Cisalak Depok. Oh nggih. Mbak Ika monggo dipun bawani Pangkur Banyumasan. Monggo. Mangke katampen eling-eling dipun beksani Mbak Ika Lengger. Cocok. Lengger iki apa to, Mbak? Lengger niku tegese anu ujare dikira leng ning jebule jengger ngono ngaten niku. Iki wis mecon. Sik kata-katane kok asing lho bagiku. Dikira ki anu disenggo utawa dikira kuwi leng. Dikira kuwi leng. Leng ning jebule jengger. Dikira leng jebule mula disebut lengger, dikira leng jebule. Lho jenenge lengger. Ya wis. Mana kan aku wis dandan ayu menul-menul. Aku wis kerep kepethuk ngono kuwi. Kowe kae kae tunggale leganamu kae lho. Sapa? Leganamu lak ketoke leng to, jebule bareng anu jengger ya. Kowe iki malah melu mecotot meneh kok.
Kuwi nek langganane Pak Demarwoto kan wanita spesial. Spesial piye? Endoke loro. Nek nasi goreng kan biasanya nek nasi goreng spesial ana endok loro ana sosise. Lah iki padha bae wanita spesial ya ana endoke loro ana sosise. Aku ra melu-melu aku. Raden Arya. Telek. Mula wong iki titiane ngene, Reng. Apa? Nek wong alise ketel, Terus? kuwi pinter masak. Betul. Oh, angger rambute alis iki ketel pinter Ketel. masak. Terus yen Dipek kuwi wangun. Alis Nek tangane akeh wulune, Okah mulune. iki bekti karo wong lanang, bekti karo maratuwa. bojoku kuwi, bojoku. Dipek. Bojoku. Kuwi apik. Heeh. Nek wong wedok sikile akeh wulune, Kuwi aja dipek. ngopo? Banci kuwi. Tak kira orang ngut. Aku percaya karo kowe wong wis kulino ngrasake. Oh tak rungokke tenanan wong tuwa omong kok. Maka Raden Arya Wreko Dara nyata lamun Satria Jodi langsung terus Mbak, ayo. Sik. Sing bener iki godhek wae kok godhek tok. Kowe yen ngomong biasa kleru ora masalah, yen tembang aja dikleru. Godhek wae ora gudhek tok. Lah kowe kebayang awakmu lek awake kebegodhek. Lho ora usah mikir aku, wong ki anggere kadung tresno apa-apa kok mbok pikir. Waduh. Tresna. Sing ngomong gudikan sapa Gareng? Oh, iki lho ngerti. Gareng ora gudikan. Lah apa? Omongono. Paten kuwi ngerti. Iki Malah baik. parah, patheke tambani tukul neh. Yo. Godhek wak simbar dada yen ngandika gereng pindak kontor Empul kon. Ning gong kaya wong ilang ya nek. Anak tiri tak goleki gonge ning dijebulke ning kono ta, Gon? Ngisor. Lah iki kok sepengah gong kok jerum ki. Nenek doko dhuwur kok ngaling-aling sing mirsani. Iki kersane beliau Pak Kapolres supaya masyarakat iki iso mirsani secara leluasa. Iya ning ki angger ki kowe ning ngisor Dik ora entuk snack lho Gon kene kono. Sapa entuk snack? Lah kuwi Malah double ora ketok kowe iki. oh lah iya Mas Gareng, Mas Maroto, iki Iya. patut dicontoh. bab napa Rama? Niki sing mirsani letter U. Letter Dadi U. kabeh iso mirsani kaya ning ngarep kabeh. Cocok. Nah, nek memanjang ke belakang ki belakang sok nusuk maju. Nggih niki nah niki mula posisi gong ngeten iki pun bener mboten ngalang-alangi penonton yen perlu gonge teng mriko Pak. Malah ilang lho, Ren. Apa nek mburi kelir? Apa nek perlu gonge didal. Ngampun. Wah, ampun, Gak Pak. melan pusaka jenengan. Mau tak tawake kabeh ora itu saiki gong tok iki. Ya ora apa-apa nek petilan ora masalah lah. Ya ora. Kita paneman iki pusaka ora jane. Monggo. dasar satria prawira Neno. Rama Baik Kang, kewajibane joget. Beksa lengger. Siap, Lajeng mangke Kang nembang Mbak Fahmi saking Ponorogo. Wah, sing joget boten ikanu nglepeh lho. Monggo. eling kula eling gunungan senapan
tesak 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 regetek ya ya
Terima kasih sembah nuwun dateng Mbak Eka menika wau Bapak Mujialuya pasegan saking Kebumen. Eka wae hebat ora rugi lek ku ngragati kowe. Pripun? Priye, Lek? Ora rugi lek ku ngragati kowe. Lah mange sing ngragati Rika. Lah kowe tak ragati apa ora? Ora. Ora ya wis kok. Mas Maroto, Mas Gareng. Iya. Ketoke Banyumasan utawa Surabaya niki ketoke kasar ning seger. Menika mboten kasar. Dinamis. Dinamis. Dados mboten kasar ning dinamis. Iya menika kala wau sampun dados ciri wanci kok. Yen ora kaya ngene ya dudu Banyumas. Nulanipun menika pilah-pilah. Menika tak sisanke nggih Mas Gareng. Sisan mawon, Pak. Nyuwun welagon titipane anak putu. Katur Ibu Walikota Tangsel. Katur Bapak Haji Kondang Sutrisno. Mugi tambah sukses dan maju. Amin. Matur nuwun saking kadang-kadang Kas FC. Nggih. Menika sami rawuh. nggih menistani. Aku seneng kowe anggere nonton mesti seragam ngene lho. Dadi malah kaya yatim piatu, Don. Ning kasunyatane para kadang ya ora negake karo awake dhewe. Nggih kejaba ngoten iki ketok kekompakanipun Rama. Menika dipun paringi tali asih Rp150.000 kagem Mas Gareng. Nah, niki kasepsi nu kali kula wah pun pancen nggih, Gareng wayang kulit. Wayang kulit, Don. GR, masane nggo awakmu ya. Ya mesti GR wong Gareng kok. Lah Gareng wayang kulit ya enek kok. Ya nek ngomong wong ora ana tambahane KLT kok. Yen GR KLT lha Gareng wayang kulit. Ya sakarepe kono wong sing kuwasa kono kok kowe njero Ning nadyan ngono aku ya omong gawe gelane wong. Don, Marga kudu eling manusia akan digadaikan tindakannya sendiri. betul niku Pak. Dadi nek cara agamaku hukum karamaku ndak ada, tapi wong nandur bakal ngunduh niku. Niku saestu gawe gelo wong ki wis dah bahaya lho. Monggo Mas Gareng. Lah niki lho Pak panjenengan kula remen panjenengan kalian panjenengan mergi ngeten iki lho. Nggih. Sapi nyuwara piye? Moh. Ya wis kae kok emoh. Kowe iki goblok men silek dhewe kok moh. Lah takone sapi suarane piye moh apa sapi suarane gelem. Mas Maroto, dalam mriki Mas. Iya. Pak De. Lan piye lugunya tak jasen jenengan masa borong. Arep tuwa lo rupane merongoske wong rezekine dhewe-dhewe. Ya Pak De, kene tak omongi Pak De. Iya, wong kan. Senajan arep jenengan niku untune merongos, ning ora usah ngelokke. Ning kula percaya jenengan niku rezekine gede. Amin. Iki mau pira 150 Pak De? Jenengan wis tau nyekel dhuwit 150. Wis. Ya wis kene ndak tuman. Matur Pak Kapolres. Apa? Ledeke Pak Anom siji ana sing 378. Apa ki? Penipuan. Penipuan wong kowe padha wae, wong kowe yang ngrebut wekku kok. Mulai direbut. Sik tak ralat. Mas Maroto. Dalem ora ledek-ledeki munyuke ledek. Ledek kethek. Nah. Lah nggih ledek napa ledek? Ledek munyuk. Ha ini pas to 3 kowe ledeke. Iki munyuke. Aku munyuke iki asune. Ora apa-apa. Malah. Nek lak asune kok ditumpaki ledeke to? Ora, sing numpaki munyuk. Rasudi. Diapusi nika yo. Kok sik jal duwite ndi? Apa? Duwite ndi? Oh wis tak lebokne ning kotak amal. Waduh mati nggih, ora kok. Ora pengen jipun dhewe. Lali kuncine. Jipun dhewe. Dadak buka nganggo kunci. Oh, alah ora usah pekewo. Oh, tak rogoh tenan kowe engko. Mlebu ning kene wisan. Ambone wani ngrogoh. Ngapa? Kuwi 287 pelecehan lho kowe nek wani. Ora apa-apa hukumane mek 6 tahun kok, ora apa-apa. Wis kowe kan njaluk Supermi apa Indomie ngono kirimane. Kok to, wong gur nyerempet kowe kok 6 tahun lho. Iki mono barang kaya ngene iki yen dudu mukrime ora kena kok nyenggol. Lho aku karo dia memang dudu mukrime ini lak musime. Sapa? Dheweke iki lak musime karo. Rumangsamu ki mangsa kesongo ngono kok. Potonganmu kok malah segawon. Mangsa kesongo. Niki lho direbut niki lho niki wau si ikan iki. Wah, cah kok trampile kaya ngene. Mas Gareng, Mas Marwoto, Mbak Eka. Gujengan mangke dipun sampet yen gara-gara nggih. Lajeng parengipun menika mbajut lakon riyin. Oh, ngaten Rama nggih.